nangis. Nangis, apa yang cinta gitu loh ini. Iya toh Mas aku Mas. Terus apa? Mbakmu loh. Yo cerita lagi. mulai coba aku tidak apa nih pesan Umur semuanya tak jauh deh. Iya. Isa-isa ben rodok mengulur waktu. yo Tenan lho tak omongin. Piye? isa Yo engkas. Kok sik ditoleransi lek isa-isa. Koyoke lho. aku ora diteleponi Tak telepon ya, Jo. ndak nelpon siapa Tak telepon jeneng nek seneng. ndak usah aku video kok telepon kok mejo Masa Allah iki kok mantap. cek tas rada semenit loh Sebelum sesudah obrolan itu kok sudah Kok anu. iya gue apa topik Enek bapak topik. di celuan Topik ngetem. dia tuh Lene. Ayo. Pengen nengok Mesti tuh ada, dulu, Jo. Kan soalnya di Malang loh. Kayak Willy sih sing ngendi? kan yang Malang tuh. Lah Bukan kleru, tikete kleru nggak ikane Mas Robi. Jadi kecantol ning kono topik gak iso mulai. Iya ini. Nah iya tapi terus anu kereta malam disusul anu. disusul apa Mas Arda. Enggak mau. ada Karena tekan ngomah kene sing kan ning stasiun Blitar kono. Sing nyusul kancane kandung singgil kono. Karena lagi tekan ngomah jam 2 esuk kerja. Tak agoni. pertanyaanku Mantep. kan bocah lanang biasanya Pertanyaanmu nyabo? enggak pertanyaanku ya nggih KTP Kan jenenge Mas Robi padha karo topik. Robi tahu fikur Rahman. Oh, padha. Barono paling kancane kuwi ndak teliti terus nek tahu fikur Rahman kuwi ya wis kuwi langsung ngono. Oh boleh. Putok kuwi biasanya ya dolan-dolan. Narane Dolan karo Mas tapi bareng nggak putoknya sih? motor enggak sih Oh, Iya motor terus bareng ngono engko nginep nanti ngono. Karo anu apa? Adi barang gitu, Des. Heeh. Kitchen. heeh Rupi yo melu ya. Kicene sapa? Heeh. Karo kuwi bareng. yo kayak sendiri Sing ngalor ngidul. Pak Cibi. Aku Duwe ora event tau kuwi to? ruangnya to. sing dhisik kae aduh kan Adik-adik kuwi. Kuwi lungan Jepang ayo coba. is duitnya lancar nih Suwi. para bulan 40 ya Heeh. Jepang banget kuwi. Ning apa? Kurang paham lek. pabrik sebulan semono Heeh. Tapi lek misalnya di entek ning kono ya entek soalnya Lek Kono itu tinggi hoya-hoya. oh Lek enggak iso. nek rumah satiku sing penak ning kono iku pertanian lho Aku pengen ning kono. soalnya lek tak mana pertanian Jepang Itu ya Jepang kuwi Des. anu ki biasanya kayak entok sayur-sayur ngono ya Oleh ngono. Baru Tapi umur 18 sekolah. Kowe minimal 20-an deh. tapi anu sini apa ya lek ning kono sekelas kancaku cah lanang wis padha iku persiapan ket apa meneh wis padha persiapan les bahasa terus mari ngono iso ndek sih 18 ya malah umur maksimalnya deh sing iso 30 ndek sih maksimalnya kira 30 kok jirene aja aku 30-an tapi kan lek si awal kan biasanya potong gaji gitu tapi ki bareng lancar tapi yo ning kono yo soro aduh ndak ero ambek penake dhuwit Duwe selamput duit. tapi kayaknya lek kerja di Jepang nggak sesulit ning Indonesia deh Enggak. pemenang pabrik yo nggak sesulit itu Tingkat stresnya yo anu lho. dhuwur lah Dhuwur kalau timbang kene. Lek Jepang kayak anu to, luwe nang keluarga ndak sih? keluarga biye Kayak menunda dua anak, menunda rapi ngono kuwi. Lek kene kan dhekne apa mikirnya kerja. duit Jepang karo Korea. Seru nggak sih? Gila-gilaan. Korea apa Korea yo bundir mesti. Korea yo kan Korea kan ateis toh
Terus nih Korea kayak arep rapi iki kayak kudu duwe omah dhisik, duwe kerjaan mapan, duwe mobil, duwe apa-apa. Terus lagi siap rapi ngono lho. Dan makanya Korea rapi ini umurnya 30 tahun. Tapi kan yo Oke, wajahnya dia masih mendukung. ganteng. Wajahnya masih mendukung tapi emang Ya apa? Wajahnya kan masih ganteng. Wong Korea. Hele kuwi sing tak omong nih aku melek. Mendukung pol. Kan umurnya 39 lho. Sapa lho? Sing tak kirim ning grup lho, golek aku sing dhuwur semene. Oh, sing sing- umure semene. Dian bejane. Dengan 39 193. Aduh ya ampun. Kurang meter Terus wajah. saya 2 meter. Terwecah. Spek anu berdoa golekane. Kalau masih kalau dulu. Kurang lucu. Ya apa? Ini bapak topik. Dulurku. Yalah koyo Pak Dupiran upah ora. Oh, kuwi ngejar ngendi to? Lor karo kitol. Bapak Pak Supir kan gitu. Pak Supir kan kalau masjid. Pak Dupiran ibadah ngono Pek lho. enggak ya berarti. Nggak melewati prank. Lah kidul. Cintaku terbatas, Bre. Ora ya, prank kuwi kan sik nang mae mbahku dosen. Mulan. Cintaku gandeng. Cintaku terhalang prank. Lah kuwi prank yo. Baruno langsung main mbok diungi. Konone langsung main mbak ada. Iya wis. Paling dhisik ceplane ning kebetulan. Oh, pas wae babat-babat terus. Astagfirullah. Ya Allah. Mangkel yang rasanya Pak Doperin kok lebokne YouTube di delok Mbak Firda. Aku udah malam-malam Pak Supir. Ya enggak lucu ya. Mending kok lebokne YouTube to. Delok Mbak Firda klarifikasi aduh cah apa. Ora kali. Mbak Firda dhewe lagi ngomong. Kecep ngene. Mending kan aku ngomong to pengen golek sing piye ngono kok kae. Heeh. Oh, Mbak Firda. Tapi enak iki bapakmu sik. Kene rundu sidi. Ado-ado lete. Lah, karena rojo lho badanku karena rojo desa karo rojo kecamatan kan ada gak ternyata. Hah, sapa lho? Bapakku. Oh iya sih ngomong. Tanggone lor ambek kidul ngono. Wis mek Lek tanggoku kan ada. Anjir lek arep membe buritan. bayang kok ono. Mudik. Ya betul mudik. Corong. Kok iya. Bar Idul Fitri ini bisa mangan kono Mudik. Numpak sikil. Saling kono kono biasanya jam 09.00. Ayo lek mudik numpak sikil. Bener gak sih sing lagu lima langkah Heeh. 5 langkah ya jangkah tekan. Oh iya. Kok tekoni ngono kok lek mesti guyu-guyu ngono kuwi. Coba. Enggak. Pak Doper. Heeh. Apa ya? Piye bapak iso nembri opo? Les suwi aku ra cetan wonge. Aku tetap begini loh ya. Menak mbak Nisa itu boleh. Apakah masih dengan ede-edenya itu? Emang ada. Apa tidur aku? Apa tidur? Sindrom papanya tayu nih ya. Itu apa loh? Tenanan toh. Aku tidur ya, tidur. Itu apa loh? Wah. Tekoni. Apa ya? Kayak apa ya? Mama sih enggak mau menjelaskan aja. Lo ning kono coba menjelaskan. Anu, Kapok, karena kayak langsung. Apa kalau aja? perutnya besar. Perutnya besar. Enggak ini masa tidur. Terus sarungan kan munggah. Apa? Sarungan. Munggah. Gekas. Ya. Bola gue habisan. Tapi biasanya enggak bisa beli sarung sih. Tapi tau lah sarungan. Jualan ya. Landek. Masa? Kengkol. Oh, lek pas dandan ayo ngono, masa sarungan nar ngekek. Kayu sarungan. Ya tak apa-apa oleh ya. Ya Allah.
Gue lihat kereta aja ya 5 langkah dari rumah. Jam berapa lagi? Jam 11. Jam 10 lebih 15 menit. 15 menitmu kuwi. Wah, kayak orang kita Karang lucu. Aku awakmu Oh iya. mana? tidak nyambung meninggal. Ayo. Iya ya. Oh iya kayak pas di aku ngitung ya, Wah. 7 langkah lagi. Langkah sih gue ngomong, Wah. Tak melompat. Iya malah langkah itu nih, Wah. Berdosa, rek iki berdosa. Untuk Oh, sedang kayak tenan bene. Ben di sawang. urunan Jo kok iso lari. Ayo, kita jod. Bapak ngantuk. Aduh, aku sudah mengantuk. Wes aku gak apa iki mau. Wes mek gak iki. Jalan. Minta piro? Panas. Ngene ya, api. Sing api. Terus itu mah udah Mbak Lina 3.000 ya. Terus anu piro? Bye bye. Kita berjumpa lagi dengan video selanjutnya.